to Dik kayaku nyoh ketara lak kowe wong ngapusi lah kok ngarani aku ngaku wong lanang iki saiki lho golek ana to sakmene mbane iki lak wani ngomong enek sing jujur alah pira wene wong lanang ora enek sing jujur kowe tapuki bapak-bapak lho ngarani wong sakmene bane kowe ngarani Pak Winarko ngarani Mbak Mis ning ngarani wong sakmene bane ora jujur kok ditapuki tenan kok mulih marek metundi kowe lha pamane oleh 100.000 langsung bukane bojo langsung tak kene lah pamane kowe tuku rokok njaluk sapa njaluk bojoku wah berarti kamu itu di atas di bawah perempuan termasuk kadang aku ya ning dhuwur ora kuwi maksudnya standar iki ning isore wong wedok lah maksudmu piye contohnya kaya aku iki lho umpamane dhuwit 100 ngomong ae oleh 50 oh berarti ora jujur 50 kene bojo sing 50 diselempitne untuk dana kenakalan wah iki lah beres iki jenenge jangan ditiru Mas Manten ini adalah contoh yang sangat keliru lha nyapa keliru lah mosok kaya satu sing 50 mbok karo sing bojomu sing 50 mbok selempitne lah wi jenenge ngapusi ora jujur ora ning ngono engko iki kita celengi dana kenakalan kita celengi sosok enek sing enggak terduga umpamane tanggapan bensin tek apa terus mulih golek bojomu dhek pundi Dik sing 100 kaya mungkin oh iya itu lho Pak Do pikir dong Pak Do